Waduk. Watuk. Watuk. Iya, watuk. Waduk, Mas. Watuk, Mas. Mau ke apa? Jauh kono lho. Jauh, Pak. Bojonegoro. Jauh enggak, Pak? Iya kok. Apa udah pernah ke sana belum? Belum. Belum ngono. Sauri Mas Onyo. Pak. Entah ini sapa? Ramal. Ya. Kenapa jatuh? Duduk aja, ada ndoknya. Ada ndoknya ya. Duduk aja. Di apa duduk nanti jatuh. Apa ada? Jadi ya Mas. Kalau wongnya pengen ngaji. Gak ketok. Aku ki itu ngombe Mbak. Wow, buka keran. Buka keran. Arwane lego. Dasternya anyar, tasnya anyar. Gak ketok tapi nek kuwi. Wis guys, aku ape iling ambek Rafa yo lip. Nggo pantai Parangtritis. Parangtritis. Numpak bajai. Iya. Nyupir sampean lho. Sakono hati-hati lek jane sapirono. Numpak bajai. Karo hilang apa? Katene kan bisa Yes. Pamer dengan ngene no HP-ne atik junjung. Iki ada HP. Mbak kuwi gak digowo. Makanya. Masa aku nek apa iki Pak? Jangan ya Pak ya. Ya. Panggilin. Awas ndoknya ning sore apa lho Mbak. Wis Pak. Ndoknya bedai menprotek. Kamu boleh kakinya di atas gak apa-apa. Kak nggo gombal nggo ben panasen kowe. Gak bisa terus. Terus gimana? Terus kok gak iki. Iki mau ngeliat anu lip kok mbok. Lho, Katanya. heeh, padane. Padangan kuwi lho, Pak, padangan. Ngantuk ora apa-apa. Ngantuk rek ini ya. Gombal kok ngene yo. Ini kok ikan turu ya le. Wis lihat kok nyuting aja kok anak Buddha cak. Enggak kan mungkin Gak ada mriki tas. kan anu Rapa. Kan nyotir Rapa Mbak Mur. Rapa mau kemana? Giling, dulu ya. Iki pira-pira. Giling no Rafa kan gak di rumah ayo Pak. Oh, makanya kumpet aku. Masa kita jalan-jalan ya Pak? Oke Pak. Oke. Oke. Oke, kita jalan-jalan. Guys. Ayo. Lha Parangtritis tenan jare. Yang penting kan adem, Adem, enak berair. Ning gawan kono Penting gak beranak. beranak. Aja ndek ndek lagi. Obat gudik. Nah, iki wis tak iki dikirimi yo, wis tak nggokno. Tapi iki kudune nganggo dokter nduk iki rebo to ndek iki rono. Aku iki rebo rono rene. Iku jamur sing bandel. Ngono, wis nganggo dokter. Obate kok Korea. Iki yo tak nggo piring, dikeki pemirsa ki yo tak nggo. Iki obat apa neh? Iki lho, dikeki obat apa iki? Shangrukim. Obat apa kita jadi wacana Obat kuman. untuk membantu merawat
menutrisi Ada dan noko menyejukkan telurnya. kulit. Ya, wis ta. Pintura ya kesempatan bisa. Mbak Mur. Mana kontaknya? Wah, kontaknya kok mbok Isundano yo. Kok tunggalane japle. Nggih. Deki bondo ya, Mbak yo. Astagfirullah. Rero guru. Oh. Iki nek dikedhok ben piye? Kok dikeduk sih? Endi sing dikeduk? Ya padha mesti dikedhok. Oh, kayak Bang, iki lho Dek, kae urung enek plengsengane pinggir-pinggir. Saiki wis enek ngono ane lipatan rono. Dhisik ku Dek. Sampai nanti. Kamu ngapain sekarang ya? Astagfirullahaladzim. Api acara apa kowe? Kermah kere omah. Kemah kere omah. Rafa turu, guys. Iki anu Mak, riyen Mbak Pal, Sukma, Rara, Mbak Jess nembiki udan. Engko jojo udan nih Mak. Yo takon udan malah. Ya Allah. Lek tukani mie lek. Lek kowe gak tuku mie lek. Bakal mie tukani mie aku, mie godhog enek, mie goreng enek ndegake. Murah 2.500. Ayo Plares. Iya wis dasar lip. Buka lu tak turakne kono. Buka. Oke. Di anu apa ya, Mak? Tak penukoni kok. Wes toh. Bingung kowe. Ora sah lasaran enek lasaran. Kok gak ngopo. Wes, Bu. Coba sini. Wes. Aja mbok tutup, Mbak. Angene ra mlebu. Lah. Asine dikakno. Salam. Betul. Kurang rono kok Kurang sono. Lha yo. Hop. Wes aja engko tinggo dalan, Bang. Bakal mie lho pacaran, guys. Lah kok serang tokno piye? Ilmu ra mbok tokno ngono kok. Ilmu pengasihan. Jaring elek. Aku yo nang keteko. Jaring gak oleh. Masa? Ngenteni pancing. Sing kono lho licane. Putar balik. Ndak sing wiyuk. Kono nek musik engko krungu. Gede senengane masaki. Kok sak mene wis paek udah. Apa mbok botok kok ya? Lah jaring nak wae tuan. Tak oleh. Sapa sing ora ngolehi? Ini ki ana sing duwe. Uga angger ngono.
panik. Wong anak-anak nek kanggo dirawat bareng. Gak oleh kamu. Berarti di seri iki. Berarti nek yo manen ngono. Iya. Sing ndi sapa? Pak Lurah. Apa ini? Dah kena kalenan piring. Ya Allah. Kok api-api resik iki resik. Delok lho. Kok nyebut pisting. Mbah, aku ya yoi. Aku dari Bu ya, Mas Sam tak tulungi ora. lah aku dek kaki iso renang ya, saiki dek iso lho. Wedi. Dek sak mini-mini ora renang. Gak tau piye-piye. Saiki kok wedi renang. Pas tuwek iki. Hari ini Heeh. ini pahut. Termasuk. Padahal dalane ombo. Bah, kok segoro tak wantem lu. Ana ndang bablas tekan kono nek kok aku balik. Ya bediding, Mbah. Ndak Mbak Mur cepet bawang loro. Iya. Aku ning gurine sampean. Tuh, guys. Oke, guys, iki nganu ning Waduk Sonorejo. Duh, iso-isone lho. Lho. Eh. Ya lebah ngalamun. Wonge nak dadi wong di bojo tukang mancing. Pripun, Mak? Wonge enak duwe bojo tukang mancing. Penake Wonge sabar. Alah sabar opo. Lah ulah sing komen. Wah, keno, sing ngomong keno. Mak wis sabar ya, Le. Lah Oh, mergo kan apa sabar ki? aku. Lho sabar mergo. Kesenene wong wedok mau koyo ngono ya meneng ae. Lah iya kandhane kok. Lah kok mancing ki lho mbok kon ngene meneng rak sabar sak. Kok malah dadi curhat ya? Lesu wak timpat. Heeh. Oh, malah bojone sing ora sabar. Geger aja mulai. Lho ya. Loro digawe salon bareng wedal kuwi. Enak golek bojo wong tukang mancing mana iku ripah. Gak seneng aku. Aku ya bojoku itu tukang mancing. Lah ra omah-omah iki. Tapi sabar ya. Nek bengi tok. Lah bojoku malah ra rino ra wengi nang nek lekas mancing, railing malah. Tapi ya sabar ndang nggawa gelaran pisan kono rasa Lah. mulih aku. Tapi ya sabar, Mbok. Sabar ya. Rasa piye yo Mbak? Iki gak tau nek wong kelebihan ngene. Menang itu menghanyutkan malah. Justru nek banyune wong blender, nah aku malah ora, kok kerajaan ini malah ora. Coba petok cek kerajaan no. Mboten moh mak. Lah jenengan pe nyabrang aja nyabrang aku ngono. Sepi. Masa sampean main dia, Mas? Aku Iki tahu, tapi Pak. kok gak enak wong wani. Yo lurur ya. Kan gak tinggal bluron, Mbah. Gak oleh. Iku gimana kok? Boleh tapi ora mungkin. Dhisik ono. Air tenang bang. Sing banter. Kok ngono apa iki kok? Bengok-bengokno. Lah dames. Ngono. Iki sawah sapa sing dituku ya? Tak itu dulu. Iki sawah Astagfirullah. sapa sing dituku? Ini iki yo. Dek kan iki sawah. Lho entek delok Mas. Oh, cilik, Mbak. Ngomong sak pentil. Tapi ngene iki yo seneng lho, Mbah. Wo, entuke Akeh yo. angan-angan iki wis berapa. Derek kok. Lah aku ndek enak tau ning gawan iki, nang gawan trimo iki lho Rip iki. Iki kan pakan.
Terus dikek nenggo apa jenenge nenggo kaya akuat gendel dicelupno. Iwake do nyemplung dhewe kok. Aku Iki ya. kayak jebakan, Mak. Oh. Tahu. Kayak jebakan ngoten niku biasane pakane kayak dedek roti kepeli. Aku malah entuk aki ya ambek di par sini. Dek, Mak iki lho, Mak Ion. saiki jak lah wong. Wes mancing nang kono di par sini sabar. Aku gak sabar aku pengen mulih ki. Lah kok entuk anu 20 ambikan kok ya entuk sak tom wisan sak botokan, Mbak, wisan wis dikayakno. Antara cukup. Mak gak bediting. Lah ya, aku ijo Mbak Mas Sam. Ndak munggah Mbak, sampean sik. Kaget ta? Lah kemang piye gak gowo power bank? Mbak Mor. Mbak. Mbak. Loh, apa kadek iso dicegati ae iki lho. Mbak. Satunya pisan aku dibiting kok. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, aku berdiding pemirsa. Guyu-guyu le. Kenapa kamu tersenyum-tersenyum? Hah? Amit ya? Pertanyaan gua aku merene iki arep Mindo, lah kok rene nek apa lele nek gak jajan lek dane. Mie goreng lah 5.000 wis murahan ambek ndok kok jajan biasane ki 10.000 tekoni lho le. ngar mangan. Kowe piro le? Ini karo ndok yo aja 10.000 lek nek 6.000. Biasane piro kowe? Ndok ambek ini piro? Ngono. Wis mangan iwak apa pangan wong ae? Pesenan siji mur alhamdulillah rabbil alamin. Muga-muga kenekku turah-turah kenek gono Mekah. Aja 5.000 andoke piro? Ditung. Mang buka dasar yo Mas, kapung gelem yo 5.000 gak apa-apa. Engko nek selanjutnya. Ya apa le bloke 3.000 cicak, mine 3,5 wis 6.500. Dodol kok ora nang kono, ora nang kene bangkrut. Pira le? 7.000 ya wis 7.000. Lah banyune gase le urung iki lho. Banyune ta anak iki nang kene akeh. Banyu ta. Ayo. Piye wong kae tek malah mlayu wi. Gelem ora leh jale. Tekok ibah. Halo. Cah-cah lho. Ndok karo mie. Ya. Aja tuku nang kono, tuku nang kene golek dames. Wis diteni kene gak tuku tenan kene. Panas sih Mbah kono. Dodol nunggu anu. Dene. Iki ceritane dodol nunggu pariwisata. Iya. Kok ora jelas ki kaya lek kan. 7.000 buka dasar. Mereka dodol nang panas. Ya. Yo, iki karpete ngono sambat tok, Mak. Ngomong. Hop. Lah pedes ora le? Kanggo brambang ora le? Lah Pak brambang yo 8.000. Kok iso pitung gak nggo brambange padha. Matam demu tak kei enek brambang lek yo. Iki yo berapa goreng. Kacamataku. Lah nganggo kerupuk apa ora le? Lah ajar iki dodol tenan pilih dames alhamdulillah. Ayo Mu. Ayo. Lah aku mbok tukang iki. Yo aku ora nggo duit. Aku ndak yo mbok ambil. Aduh aku. Nanti. Oke, pemek duit sik, Mbah. Doke 3.000, mine 3,5. 6,5. Brambangnya 500, 7.000. Biasanya nek mie goreng apa godhog, Mas? Goreng. Ya mur kowe gawe mur kowe. Aja sembrono kowe. Gawe iki. Yo ya Lip.
lele ora masuk. Wis langsung mateng le banyune banyu aku wae. Kok aja sembrot 10.000 kowe. Dianjek sikile mak mbah kowe. Kok banyune ora mbok gondol mur. Iki lho. Ya, Mbak. Cidok nomor. Mie goreng jarene. Lah mau yo. Aku nek goreng nganggo sotil mur, gak nganggo sotil mur ki mau mur. Kan anek kuwi, kan anek garpu. Apa diwanti emosi ya, Pak? Ya wah kok enak ngene ae kok man. Karo ngomong rapa. Rapa tani. Sini, Dek. Yo tukang mie goreng yo regane yo dodol mie goreng. Kok tukang mie goreng? Tukoni ya. Lek darme. Malah dede-dedai, Mak. Dede iki maksudnya oga apa ya, Mak? Lah sing tak mulai jipok sangu, kok dadi tuku mie nang kene. Allah omah adar aku sangu lah nek banem kempas sampe piye kowe. Kok iso ora sangu lho. Ada timun. Ada mie, ada kecap. Ada Kan wis umap lho. lomboke lho. Kocok-kocok iso. Sampai digodhog kocok. Kon mbah kok nae. Rapat tangi ke. Apa sini? Rene le mae dodol le iki le. Mie goreng. Le, sedap apa? Sedap apa? Anu le. Indo. Indomie le. Indomie, nek Indomie 10.000 tambah neh 12.000 kowe anggar muni ngono langsung mundak. Hah? Hah? 7.000. Ngenyang mak. Nyang lanang pinter le sampeyan gede bojo kowe tenan kok le. Ketara nek kowe bocah pinter le. Tenan, ketara ya sama asli. Bocah nek pinter. Iki sajane aku iling sotil tapi ada mau dipangan dhewe ngono batinku ngono mak. Ora Tetep batin. Kan payu. nganune ngono, apa gak niat apa maksudnya wis tak gak ada pemikiran bakul. Dene lah nek bakul laris. Meneng to, kok sore ora tahu. Wis sinteni awit iki jadi yo ngontan lho. Kok tak dinggo lho. Aja nuduh temen-temen gak bagus. Pak Sodel Mbak erok-erok ah, Mbak. Mbak Mur. Gak erok-erok. Mbah pokoke Lek dene sing nek kadung mergawe apa dadi dhuwit tak kandhani. Kok aneh kok nengguk anu dadi dhuwit stok. Kowe percaya karep ora percaya karep. Muni pisan lho langsung. Pak, tumbas mie, Pak. Sing nembe dugi tumbas nggih. 7.000 tok, Pak. Aja nggo heman, Pak. Wis to. Mie goreng, mie godhog 7.000. Oh, nganggo saus, nganggo kerupuk, nganggo brambang. laris. Menganga. Alah tuku ning ngarep lah ndak warung. Banyune tuku ya tekor. Iki kok nek wong tukune banyune gak kene mo. Heeh. Terus dinggo neh. Ambean kok. Akal itu dinggo. Aja terus Okol tok ae. heeh. Akal bering dinggo ya mak. Aja okol tok ae. Guys, Sing penting anggar ora akal-akalan. wis siap ya. Heeh. Aja medhuk-medhuk, Mbak. Wis. Nganggo lombok para le. Lho ya, kan dene kok. Manut sesuai. Sesuai pasrah kowe. Ora nggo lemoy. Lah jondoknya ya dimplung nawar mie lah, Mbah. Iki piye lah? Walah, aku carane gak ngono. Nek gawe mie. Gak ngono lah aku. Caraku ya tak goreng. Ngono. Heeh. Kok aku tak goreng. Kan pedes nih satu. Alhamdulillah pakai pedes. Kok nek kapok Mbah sesuk mau tuku. Mbak, Kok aja ngono kowe. Aja ngono. Wong gak dek iso bakul dek. kan nang kono, Mbak. Ya, Mbah.
Yuk, iki masih dulu. Pak. Jangan mengotori lingkungan. Kayaknya memang itu ketika memilih guys. Terus toh aman-aman mbak Dami sih. Aku tuh orang yang suka menjaga kebersihan. Pasmin kayak bareng yo ngono digo mulih ya sampai terus dicuci. Asam gak tak seneni. Gak yo. Aja gak boleh itu. Wis toh, iki akhir sudah delik Damis toh. Cocok iki. Ya beri ya. Rene Leva, tak gekno mile. Nek menawa payune kalau ditukoni ka lho, kae ngingeti ke ditukoni aja ngingeti ae kowe waplok misana. Dia mulih jupuk duit ora meng. Orai. Kalau galak meneh iki. Guya-guyun malah. Le tukani mie le. Tukani mie. Tambah. Dalek kagek kesangum turangmu. Duit apa? Joko ora di dhuwit. Mbok Joko mbok ora. Kok jujur yo? Jawaban. Kok jujur meneh Lek. Adik, awake dhewe nek ra yakin ki piye? Wes ngene. Oh, iki mau pancene ora dudulan kok dilalah dudulan payu ya alhamdulillah. Sesuk aku ngger laris aku ape nang kene ae petak kaya anu iki. Pakai tendo wong kae gak oleh. Mbak. Ceperane dudul gini. Lumayan. Wes guys, samit ya Mbah yo. Ndi mau bumbu iki? Iki banyu tak kok kene. Iya lah. Bakule iki. Banyu lho kok bakule. Lho wis mbok kek kono. Kono ae. Oh, aku tak pas aku tak goreng ngono mur. Ngeten wis Mak. Ngono ta. Nyah tak ada brandang. Oh, murah lah ya kandhane Lik Damis ren tak tukone nggih iki. Lik Damis dodol kok anu. Waduk Wonocolo. Aja diudek kok. Sonorejo. Heeh. Sonorejo. Kok mergawe iki anu dhisik ngono lho. Nah, Wonocolo iki ono nglirip. wis. Oh, ku berambang larang. Iki nek mau teko tawani. Ijek tak kei. Ijek tak kei bonus neh. Timun lho. Kurang piye nek Damis iki nek kadung dodol mulane bangkrut. Ngandar tekor nek ini iki carane. Handare remuk iki, guys. Reneva. Tak gawekno mile. Timbang dodol payu sitok ya wis lip. Pangan dhewe iki. Mak. Lho aku murah sandang murah pangan kok kono Wis nang ndak pernah. 7.000 kudu langsung bayar. Ora kena utang. Ya lek Damis sing ngetero. Ya Allah. Nera? Heeh. Mbak. Pakai ini Pak Ki ya. Heeh. Makan dhisik. Sik madhep rene, mine. Wes yo. Pasangan serasi. Pasangan serasi ini 7.000. Nggih, purun. Monggo niki mie goreng. Au, nggih makan. Jadi kon bayar. Yo kok sih. Itu pesenane. Diujar jari wong kono kapok. Kowe lah. Jenengan mateni pasarane wong ruko-ruko ki lho. Ayo dagaki, ke mau pacaran. Kutok iki, guys. Mau pacaran cepat. Heeh, gitu. Lagi iki. Lumayan loro. Oh nek pacaran ya. Wis. Gede godong.
Lah anake ra melok tek kei pacaran. Kok so. Jo. Lah aku munyo ra melok ya. Langsung makan, Mak. Pinter langsung makan. Goreng. Sing enak lah. Sing enak dadi wong tuku ibu gak apa. Sesuk lek Dames gentu cari-cari wong. Benak apa coba yo? Nek kok pas ngono akeh. Heeh. Wong aku gini. Asli niki dodol apa payu ini, tapi ki cuma aku iki karaktere wong iki apa ya? Cocoke nang apa iki gak roh. Mbok ki apa ae lho. Karo lek Dames petang. Pesanan kedua, guys. Juga. Nek 7 ping 5 ya 35 lumayan. Ndoke. Ndok mobil loro, ndoke mur loro, ndokku loro 6. Ya mur. Astagfirullahaladzim. Iya. Lek dhuwit ki asline ayo angger wong gelem temen ngono lho. Lah kowe anggere lunga nendi ngono karo dodol jane, Mbak. Jane kudune ininya dipakai. Iya. Mulane gelem lho, sudah tuh. Alhamdulillah nek kenali. Temen aku gak seneng wong kenal wong, temen-temen gak seneng aku. Mari terus diagung-agungno. Aku foto, aku kenal kowe. Aku ngono kesuwen padahal. Oh nek mie goreng ngene ya, nek marah aku tak goreng piring to, Dik. Iya, nek nang omah Pak Rokan yo digoreng diirisi lombok, brambang, bawang, tomat, walah. Nyemek ngene. Iya iya. Golek cepete yo, Mbak. Lek degage lek 7.000 lek tak gajeng sikil mbok kowe tuku apa ora? Lah yo ya utang-utang no. Yo apa kowe mentolo le. Lah aku meremot. Le meremot cepu ngantek teko kene lho le. Astagfirullahaladzim. Mas Bah, jangan maduk-maduk. Oh iya. Ojo nek gak enak. Bentar ya, Dik. Nggawane piring apik nek sitok-tok. Lah yo iki mung mae. Mak. Turu piring beling mak. Tok mae Mbak ngono iki. Iya, iya. Gitu. Wong pangane pan dipangan dhewe cah. Wis nah. Bocah kae warga wis entek. Mbak Facebook, Mbak. Wis ana sik. Golek tekan kene kuali aben. Rindu. Wis. Kae tawani. Tawani deh. Jari-jari lho. Wong telu ku ya kudu ngentukno telu. Pripun Mas? Mas. Murah le pokoke lek Dames si ora ngarang-larang. Gak bisa nani kudune larang, Mas. Gak le. Jare kowe Ya piye? Ya wis ora. Balik lele, yo ora balik. Jelas ora balik kingko. Lek Dames sore dodol rene ora payu. Ngono. Daleme pundi, Mas? Lho kula daleme cepu, Mas. Nggih. Daleme kula cepu, tapi kula mboten betul. TikToker, YouTuber ya. Mboten. Biduki niku. Mboten niku curi sinten? Niki lho, Mak, apa mancing nahu. Wah mancing yo engko tak wekno re susuke yo ora lek Dames minggat. Makasih ya, Mas. Pelanggan pertama. Gambar. Kerupuk. Oh, terus Timun. Anak engko nek mancing metenge karek ya, Mak. Tapi lesu tenane cah kuwi. Wong ngomong ngene mangok Mbak Mur. Yo, Mak, aku kapung lesu. Sakune ngono. Iya. Duh, kok dipangan? Kade wong Sik di apa? Sebentar ya. Kuwi ikut. duduk orang iku tak gakno. Mbak, Facebook loh. Sakene iki payu. Terus sama nek di kono ben kowe. Lek, tak mbok tekan mie goreng lho. Ndak iki lek. Lho lek pemain goreng. Kira wis lek. Niki namung 7.000 mawon, mboten larang-larang, mungkin jenengan mboten balik. Lah nggih jenengan mboten tumbasi. Ya ngono.
Momong karo dodol, guys. Tidak apa. Gak boleh ya, jaga kebersihan dan jaga lingkungan kalau untuk wisata. Ganti Dek Rapa. Ya, Guys. Tidak. Duduk. Ganti Rapa ya. Kamu mau mie? mau. Mau. Beli ya, bawa uang enggak? Uangnya bawa enggak mana? Beli di Mae, 7.000 mana uangnya? Siapa sih syuting? Halo, Mbak. Siapa, Dek? Sekarang berapa? Oh, sekarang Dek Rafa minta, guys. Oke. Pakai telur gak? Ya Allah nih, bagus diduga di Rafa Benzema. Dari Gerara. Terus itu ditunggu semakin Dari sore, Gerara. Oh. semakin sore semakin ramai. Berapa beli? Iya. Wis. Hmm?